karena kuah. Mas Roli. Disek ketoke jalan nang anu to. Nggon Ma'arif kae. Ma'arif e. Isih kan. Wis ora? Wis ora. Sepi. Saiki Irki nanti. Nang Malang. Walah. Tak kira arep endi kowe. Tio nanti sekolah. Tio nang perikanan. Oh nang anu, temon. Betul seraji. Yo betul seraji gak apa-apa. Berarti ki kate iso stand by nang ngene. Oh, iya nek pasaran legi karo iku. Nek hari biasa keliling. Iki ya keliling kok wali. Oh.